Ya, yang punya ada Prapatan Cileng. Oke, terima kasih. Kang Inu, Kosmo dari DP Audio. Kesabar di mata anak Prapatan, Kang Minangka dadi perbatasan Angino. Desa Cileng nung bener arane ramat nama janane ning batesi iku desa Cileng ning kono anak paranaya rombongane singa dangdut Mahadewa mongsa iki anginong anginong ku ngerti anak dangan pengitan manikali ombak kemu mana bakimu milih ora apa-apa sing penting laksana cita-cita angin bos TP Audio sedaya padang rumah desa Cileng ning kono anak perana yang rombongane singa dangdut Mahadewa Angino bos muda di DP Audio Angino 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 bos Korea mata anak Prapatan Kang Minangka dadi perbatasan desa Cileng mau bener arane iku tinggalan zaman bengi sampeya sedaya pa desa Cileng ning kono anak paranaya Kang Inu rombongane singa dangdut Mahadewa mosaiki Kang Inu bos Korea kudu ngerti bagi memana, bagi memilih orang apa simpan tinggi laksana cita-cita sampean sedaya padang ruang ning batesi iku desa Cileng